Arek lagu gampang. Lagu gampang. Karena Anda itu satu lagu berapa juta? Walah nggih mboten to, Pak. Oh, 5 lagune kowe wis mulih montormu kebak duit ya. Lah nek ngantek esuk ki nglengkeng ngono kuwi ki kok. Ki duitku ki anggere esuk ki gur dientekke karo sekitarku. Oh ngono wae, ora pengen dadi gubernur, presiden. Mboten Pak ngelu, Pak. Wis ngelu. Nenge dudu niken salindri ning niken silitri. Enek sinden nggonku apik banget. Niku lanang napa wedok? Wedok anggere Kok jenenge nek silite? asem biwala dicethake kene mlipir-mlipir kok. Kita yang lagi naik daun, dia adalah Niken Salindri. Ya, saudara-saudara terkasih, dia bintang yang sangat luar biasa. Pentas malam hari ini bersama Gipur Basmoro, spektakuler. Wah, luar biasa, luar biasa. Duh, Sugeng dalu genduk. Ya ampun. Dalu Bapak. Aduh, dia nyebut aku bapak. Biar gue dong cilik nyebut aku Pak El. Enggak. Enggak. Riyen kula nyebut jenengan Om, jenengan paringi 50.000. Oh. Sik. Ingat aku. Lah, Ndek ben, nggih. nuwun sewu ya. Ojo Nggih. cilik ora apa-apa. Kotange Nggih. jare mbiyen gua ada ATM. Nggih, lha niki pun dudut Pak ATM-e, Pak. Ning ngene wae saiki kan awakmu wis sukses ya. Aku biyen gawene menehi duit awakmu. Nggih, Pak. Saiki didit. Uangnya mana? Luar biasa. Kowe eling ora aku sapa? Jenengan. Akbar Asmoro. So Akbar Asmoro. Wah arep numpang-numpang. Moh aku. Oh, mama. Ndak. Jangan marah sayang. Iya Niken. Cium, Pak. Hah? Masa iya? Lah riyen kan cipika-cipik to, Pak. Aku ki ora gelem nek sisane yuyu rumpung. Ora sisane yuyu rumpung. Enggak wah. Pripun Biasa. kabare, Pak? Ngambunge engko wae. Nggih. Engko nek kowe tak ambung nang kene, aku ki nek ngambung, ki nek wis sekali, ki enggak gelem leren lho. Alah, Harus ngem ngono. Nanti nek merah gimana? napa nih? Pipinya. Pipi kula. Iya. Lan jenengan mboten damel lipstik kok, Oh, lho gitu, saking kerep diusek-usek kan merah kok. Aku mbiyen yo ngono kok. Ah ya sudah. Oh, sing tak lonokke iki biru erem. Ah ya sudah. Luar biasa. Apa? Pripun kabare panjenengan? Oh, baik-baik, Bapak masih sehat no, sehat. Alhamdulillah. Kula kalian jenengan mboten panggih enten 10 tahun, Pak. Oh, lebih 15 tahun. 10 tahun, Pak. 10 tahun. Kula sakniki kelas pinten, Pak? Kalau SMA ya? Nggih. Nggih. SMA kelas Berapa? Kelas. Aku gak tahu mengikuti ngono kuwi kok. Gak tahu kok. Wong ketoke kok yo gak tahu mlebu kok. Dah, mlebu, Pak. Mlebu. Setahun pisan. Iya, tapi orang sukses luar biasa. Amin, pangestune, Pak. Dong aku mbiyen nalika ana Nganjuk, ana Kediri, weh kok yo nderek nyurung ya kok ya. Nggih, Pak. Ya sing penting wong tuwa melu ndongake ya luar Amin, biasa. Bintang-bintang alhamdulillah. top marko top ngene. Piye melu pake ngulon ayo. Kula kok kuwangen to Pak kalian jenengan, Pak. Wah, aku yo banget lho karo awakmu. Kula niki meh nangis lho Pak asine, Pak. Oh, to nangis to. Jenengan niku kok awet enom ngoten lho, Pak. Rungokno. Ayo, rungokke. Iki sindenku kabeh nyenyek karo aku. Tuwekane jane ngono kuwi. Ki dirungokke. Jenengan niku awet enom, awet baguse, awet gantenge, awet putihe. Lek nesune kok ya panggah ya Mbak ya. Salindri luar biasa sayang. Wah, cantik nian. Ya ngono kuwi. Sopo kuwi pecah ndae iki sapa? Sik ning kene kok nek pecah ndae bareng. Waduh. Waduh, lah kae jodone Pak Purba. Wah, wis kowe iki bareng ngalem malah ngeblekne. Oh.
Bahasa Inggris iso kowe. Pedot, Pak. Iya iya. Ayo, Pak. Kula ken napa niki, Pak? Heeh, sik iki jagongan sik dulu. Wong suwe gak ketemu awak ya. Engko karek lagu gampang. Lagu gampang. Karena Anda itu satu lagu berapa juta? Wah, nggih mboten to, Pak. 5 lagune kowe wis mulih montormu kebak duit ya. Lah nek Om Purba, ya aku ki suluk sewengi ping pira? Handrengkeng Puspitorum, bumi goncang kancing langit mungku ngantek esuk ki nglengkeng ngono kuwi ki kok. Gek dhuwitku ki anggere esuk ki gur dientekke karo sekitarku. Oknum-oknum sekitarku. Hah? Niken. Dalam. Masih ingat dengan mbak-mbak yang Mayangkara saya ya? Tasik. Nek aku makasih lho, Bu. Dene jenengmu Mayangkara juga ya. Mayangkara niku jaranan, nek Mayangkara niku campur sari. Oh, lah ya jaranan ya mbok nggo, campur sari ya mbok nggo. Nek sing jelas nek Pak Elak luwih tuwa wong wis biyen kok ya ya. Ndak apa-apa, nang aku melu seneng kowe mbok jenenge Mayangkara iki. Dadi sok mben nek bismu liwat enek tulisan Mayangkara, genah Pak Purba. Nut aku. Enek Alfat mliwat Mayangkara, Pak Purba liwat. Monggo nggonku kurjib. Ala ya disyukuri, Pak. Iya. Nggih. Makasih luar biasa. Isih kaya mbiyen. Nenek nganjuk keke. Kalian minyek-penyekan kalindri. Ngono kae jeling ya, Bu ya. Nggih. Luar biasa cantik nian. Ya saiki nggo buka nembang dulu. Monggo. Nenek karo Om Purba aja mbok regani ya. Wantem Mboten, Pak. Pokok kula ndereng jenengan kula pun bangga sekali. Oke sayang. Iya. Luar biasa ku lho sing nonton blutak ngene kebun tebu ngantek tekan nggon ke lho. Ngono kalen-kalen kok rubah. Ya. Ya kan nek sing Mbak Vinanda nggih tasik ningali lho, Pak. Tasik luar biasa. Ya. Itu wali kota yang luar biasa loh. Masih sangat muda sekali. Mungkin termuda di Indonesia loh. Oh. Awakmu gak pengen ngono kuwi, Ken? Kula pun, Pak, mboten, Pak. Kula tak ngeten mawon. Oh, ngono wae. Ora pengen dadi gubernur, presiden. Mboten, Pak, ngelu, Pak. Presiden ngelu. Iya, nek pancen enggak ke politik ya enggak usah lah. Oke, lagunya dulu apa untuk pembukaan, sayang? Beri contoh itu Mbak Sinden ini. Ini kan ibune napa? Ayo Sinden Mayangkaraku, ayo diingetke kuwi ben aja katrok. Sinden gending. Rausem. Iya, Pak, saniki usume nek sekap-sekap lho, Pak. Lah, nggih jenengan saged sekap-sekap mboten? Apa? Sekap-sekap. Ayo, Pak. Talk on the talk. Sekap-sekap. Oh, sekap. Ayo, Pak. Oke, iki ayo. Jenengan cobi jenengan sekap-sekap. Ora iso aku. Kudu iso. Oh, gak iso. Isoku gogok petok. Ngeteh wong tuwek. Ayo. Ayo, napa, Pak? Oke. Emilio dhewe. Langgam, Cineman, napa sing halus? Ya sing halus dulu to ya. Sing halus dulu sayang. Heeh. Nggih. Kangen suaramu kaya zaman cilik mbiyen. Niken Salindri ini ditonton beribu-ribu orang loh. Yang ada di sini baik yang ada di Doho TV maupun channel-channel yang lain termasuk channelku kowe wis nyakrep urung? Sampun. Purba Asmara Official. Channel Purba Official. Iya, ora koki. Oh, nggih. Purba Asmara Official iki diceklik saiki yo. Pun kula subscribe bolak-balik ya. Kene gawe lakon nganti atusan uteke dicurahke kabeh kok. Subscribe ora mundak-mundak. Loh, Pak, niku pun kula like, pun kula share video jenengan, pun kula kei tanda lonceng. Iya. Pun kula subscribe. Sing tau nek iki dupowe iki lho. Walah. Kancaku dhewe iki ra gelem subscribe. Niki yogane kok tasih muda-muda nggih, Pak. Oh, muda no. Lah napa sing riyen pun sedo-sedo ya? Oh, sampun, kok, sampun. Yang terutama yang condong raosan itu sudah 90% sudah sedo, nggih. Nah, gitu. Ini niki diganti yang generasi penerus Mayangkara. Oh, nggih. Biasa. Wes pokoknya hebat, ayo. Bawa. Yo, Niken. Aduh.
ambyar wis. Kelingan biyen ya wis ngono kuwi plek. Bawane ya iki. Bawane ya iki wis plek. Moko cek cilik lho. Apik wis kaya ngene. Mula ya saiki sukses betul no enggak salah. Publik itu enggak salah. Nggih, Mbak. Wah, cengelmu. Kok iso mbah lho. Ape-ape om kok. Om kuwi wis ketuweken. Lah. Napa, Pak? Om ki ketuweken. Ketuweken. Kang Mas. Kang Mas. Ah, Kang Mas Asmoro. Nggih, kacang Mas. Yo bengok. Yo. Kara sara saning ati Kowe cek eling sing sisih kono dhewe sapa? niku anu Ayo Bu, udu buyatmi lho kuwi. Ayo, udu. Udu kuwi. Bu sinten? Maliane. Kuwi Sinten, Pak? Ibu Sekipu. Lah kok diarani Bu Sekipu? Lah kaya buta nu gedene kok. Lho, Pak, dak suya aja ngono ta, Pak. Gedene kayak Mbak Putri nomor 2 lalu Mbak Uul. Uul bintangnya ya. Niki idolaku lho, Pak. Iya, wong pancen kuwi yo pinter. Apik ayu sindenane guru tenane. Iki karo Mbak Lydia. Niki Mbak Lydia. Ya, niki Sapa kuwi? Yuli. Mbak Yuli. Lah Terus- niki Sapa, Nduk? niki nggih saking Solo Standar. Saking Solo aku ki lali jenenge kok. Ngademo. Niki namine Mbak sinten? Mbak Wanda. Mbak Wanda. Lek niki Mbak Kaya merek serandal. Eni. Apa? Oh, Mbak Yeni. Iya, ini saking Surabaya nek niki. Nggih. Oh. Niki Nek niki Mbak Putri. Mbak Putri. Oh, dua putri. Dua putri pinggire-pinggire. Oke, terus. Ayo. Iki engko aja semlang lho, Nduk. Kowe sik dikancani iki engko full entertain lho. Sampai sepuasnya lho. Nah, Oh, sepuasnya nanti. nggih, Pak. Ya, masih ada Mas Jo Klidik dan Mas Jo Klunung. Gluduk. Ya. Oke, ayo terus kese. Sumandeng si sehemu Oh, iya iya. Wah, kowe duwe anak kaya ngono tak apake ya. Apa diambungi ae? Ora aku tak ambungi ya. Kapakne, Pak. Dideplok terus dilebokke neh. Pak, kula jenengan gep anak lho nggih mboten napa-napa, Pak. Hah, boleh? Kula tak teng Solo napa pripun? Boleh? Saestu? Aku ki jane wisin. Kok sapa-sapa nganggep anake lho aku. Aku nek melu-melu aku wisin. Wisin nek awakmu saka hati yang bersih dari diri Anda ya oke-oke saja. Jenengan nek gadah anak kula pripun, Pak? Seneng napa mboten? Kula niku ngentekne sego lho, Pak. Oh, saya punya anak yang luar biasa itu. Bahagia. Betul. Aku harus syukuran pitung dino pitung bengi. Tenan, Pak? Iya. Nggih ya. pun. Hmm. Mulai benjing kula tak pindah kakak. Oh gitu. Heeh. Mbokmu kandhanono, mbokmu. Kon siap-siap. Ayo kuko indung, ayo kowe duwe dulur wedok lho. Antik kaya ngene. Aduh. Ayo Niken.
tenan mitoni duwe anak. Wah, apik. Ya. Ning kowe rong tau ning omahku dhewe lho. Kula? Heeh, rong tau. Tenggene griyane jenengan. Heeh. Sampun, Pak. Kapan? Pas jenengan mboten teng griya, Pak. Oh, lah aku agak ngarit. Kapan ngono? Tau ning nggonku ki Mega kae almarhum kae Mega cilik kae lho Kediri. Benjing jenengan Sherlock, Pak. Oke, tak Sherlock. Goleki Gria Mayangkara ketemu. Oh, ngaten. Lah malah engko juduse omahku dhewe lho, Pak. Omahku Gria Mayangkara ya. Kang kadulu Gelungane Niken ki ya viral kok. Masih yang viral itu. Niki, Pak. Nggih. Viral teng napa, Pak? Oh, jare Cacang ngono kae ini cara Niken Salindri ngono iki. Oh, sigar tengah. Oh, iya, mboten, iya. Pak. Niki pun mboten sigar tengah niki, Pak. Heeh. Niki nyigar jambe. Heeh. Nek sindenku ya sigar ndas sigar sisih. Mboten nih, Pak. Iya. Niki Putri, ya. nek gelungane tiang Solo-Solo kan ngeten niki to, Pak. Heeh. Nah, nek zaman modern niku kan disigar ngeten to, Pak. Heeh. Niku mboten nangsal punan. Oh, ndak boleh. Ndak boleh. Ya nek Anis kae wis tak usulke diklokop kok. Kono dhewe. Wis tak usulke ket mbiyen. Ayo Ken. Sio-sio tenan. Mengasli ramu tanan alia ras nani lahir Top Marco Top. Ayo. Aku nek mbok langsung anu sing nganggo musik ya. Nah, sik to Pak langgam sik wae, Pak. Oh gitu. Nggih. Bocah iki kangen tenan iki. Kangen karo Umi tenan. Ya ben diringi Mayangkara. Mayangkaraku ayo tabuhane ngerti dhewe. Ayo. Alus iki. Pancen iki badan alus kabeh no. Yo ngene iki lho, duwe anak kaya ngene wajahe kaya Jepang kok sampean iki. Wah, mboten to, Pak. Jepang ini Korea iki sing biru sitoke iki di Filipin. Terus kae Thailand, terus Yuli kae Tiongkok. Terus iki Zimbabwe, Pak. Zimbabwe apa? Somalia. Iki Lydia ki India, Indiane. Uli Jawa asli iki wajah keibuan iki ngono kuwi. Nek Putri Mekah. Al-Muharramah. Assalamualaikum. Luar biasa ya. Yo gamelan top. Aku ngenteni takangmu kaya ngenteni madani wahya janji matane sebenar jroning kalbu aku sumah papujanku tak jaluk
Katolik Kakwilate Pak Kurmatan. Duh, Pak Jaya Sabin nganjuk ugi nderek ningali wae nggih. Wah, tiwas tak sebut mau. Nggih, Mas Kuwato, Pak Kardi Sekar Putih, Mas Diro lan kanca-kanca SMP kan tanggal selawe badhe rawuh ning omahku. Wah, matur nuwun Pak Wotandan, Mas Bambang Dewoyono dan sebagainya. Nek kowe tanggal selawe lak piye to, Nduk? Payu to? 25? Nggih. 25 niki? Heeh. Lah nggih, Pak. Kok isi, Pak? Pripun, Pak? Isi to? Badhe jenengan jateng pundi? Awakmu isi apa kosong? Isi kula. Alhamdulillah. Lho, Pak. Lah aku ora kuwan bayare. Pun to, Pak. Kula niku mboten jenengan bayar mboten apa-apa, penting derek jenengan, Pak. Oke. Estu lho niki. Di rumah saja nggonku ki wayangan geden-gedenan ya nan. Ning nek tanggal 29 ki ya wayangane lho rencana. Lah, tapi nek kowe ora iso teko nggonku ya wis enek niken. Jenenge dudu niken Salindri ning niken Silitri. Enek sinden nggonku apik banget. Niku lanang napa wedok? Wedok Apa jenenge nek silite? Asem biwala dicethake kene mlipir-mlipir kok. Kowe nek rong tau ro ning nggonku anggere engko nek pendopo joglo to, madhep ngidul ya. Ning ngarep enek asune loro, asu kukuh karo asu indung. Asune kukuh karo asune indung ning ngarepan. Iya, Nduk ya. Oke, terus lanjut. Monggo. Kledang kae takma branyat jansine katalan citra ngeronto ati tenan aku suwe ra ketemu. Aduh, Nduk. Sik bapakmu Pak Degleng ke ning ndi? Pak Teng Blitar. Oh, Pak Degleng. Nggih. Ya, Nduk ya. Pake ya sok disambangi, ditili ya. Nggih. Laris ya anu ning bapake ya, Nduk. Nggih, Pak, pangestune. Pak Degleng, kowe biyen tau diterke Pak Degleng to? Diterne, Pak, sanes ditengne. Ya ora enek bapak ngetengi Lah anak. jenengan mau sanjane pripun? Lah aku lak bapakmu kualon, boleh. Oleh mak cak-cek kuwi lho. Iya, Nduk, iki nek awakmu lak ora iso untuk tanggal selawe iki nggon kowe nek pentas saka Mas Kosta lan Mbak Dr. Keci kuwi. Lho, Nduk, jane awakmu wong teko ngono, wah tenan kuwi. Lakone apik tenan. Donya rung tau enek. Napa, Pak? Judule? Dumadine dalang. Dadi piye ya? Lelakone seorang dalang, mulai proses menjadi dalang sampai menjadi dalang. Iki coba to, kon ngarang lakon kaya ngono kuwi. Oh. Apa ya saguh to coba. Ya ndelok aku yang ndelok piye. Oke, kula tak ningali streaming-e mawon, Pak. Iya. Enggak lah, enten waktu kula tak nyusul, Pak. Iya, lagi tak gawe. Sik. Ayo, oke, disepoke lampunya warna-warni, ayo mercon dan sebagainya. Oke, kalau perlu nuklir. Mercon enten. Wah, ada nuklir. Ayo Pak Kluduk, Pak Klidik rene ayo. Dikayemke kene. Iki meh prau layar. Ayo onekno sik, ngonek ben ora metu. Ayo metu awakmu. Tak tungkleng. Yo, lu gua sik.